mawon Mas Angga.
Galon Mas Angga, galon. Lah kok uangku ngono kuwi piye? Cik. Cik. Jungkir balik ya, sing tenanan. Ora tenanan biacok ngomusan ora. Ah, dalah. Cek, sungkem sik ning gembong. Sungkem sik, terus gembong ora enek ning ndi. Ayo. Mas, tarik Mas ngono. Lho. Ayo ning ndi? Ayo ning ndi? Ayo balik iki. Mas, ayo. Tabuhan. Yo. Ayo nang tenanan. Neh, iki nyapa? Lah nek ora aspal iki ndut kepruk ning cangkemmu ya iso. Kok iso wong urung apa-apa kok iso aspal iki lho. Piye to Nggah iki Nggah? Wiki ning kene iki tak bage bintang tamu lho wiki iki. Lah iso. Wiki iki ning kene binatang tamu. Bintang tamu kok. Bintang tamu. Bintang tamu. Duduk binatang to. Ngawur. Lah rupane kaya munyok. Oh iya. Terakhir iki anu bae. Kurang lah alah. Duh. Iya toh. Oh iya enggak, aku ngerti. Kowe engke sambat bengismu entek resik to. Ya wis kuwi. Iya. Koke Bocah nek temu rose yo ngene iki. ambune pesing. Ambune pesing. Ngebar. Pengen cawik pernah to. Ngawur. Ompoli anakku mau. Berdiopoli anakku mau nek kono. Wow, diompoli anake. Darak olatnat. Darak olatnat. Anak kok laknat jare. Ayo baleri.
iki sing wedok kaya widodari. Dari. Sing lanang kaya Kaya- munyuk. Sing lanang kaya renget. Kaya renget ya lho. Lho wong diadreki kok sing Iya. siki sing diadreki iki meneng opo lah Meneng koyo iso ngomong lele ngene. gedhe. Wis Lah. Katapuki pisan iki kok. Iki Koy. ganang apa sulit. Lah ya ngapa? Lho. Let diantem boto cengelmu iso. Lah, sing mbok Kok mati iso? iki lho apa? Kok Lah ya, anakmu nangis Lah lho. iya. Piye to? Anakmu nangis ki lho, mien. Eh, Jan. masalah. Toh iki nek oleh ning ndi to to? Lah genah ucul kok. Reok adek iki kae. Kok kene. Genti lungguh. Duduk. Lah, duduk manis. Duduk, yo. Gak enek dadung elek-elekan to, Lek. Tak gin iki kabel dientek kok. Bahaya nek ra ditaleni. Lah yo, samarku nang grayah kok iso. Ayo gantian kowe. Kita kene. Nyapone kok mider ae berarti kok iso. Wong ki kancane anu ki mider ae ki. Kon lungguh angel ram. Aja lungguh kono. Ora. Iku mantene sawanen oleh kok iso. Lungguh kono. Wes aja apa? Kalau kene lungguh kene. Sewan kuwi ngasal. Oh sewan iki. Lungguh meneng. Ha. Lungguh. Lungguh lho. Nah. Ha. Wes. Oh. Celuk Pak Lek e. Ana celuk bakung lho. Celuk bakung e. Ya. Niki. Oh iya. Ayo. Jos. Ada sing gede gak sah iki. Nopo no aku. Aku ki malah gak penak Dik ngene iki Dik. Kok ke? Mbah, Lah yo, mboten sah. Mbah, ora sah ku mboten ngapun sah kok. lah, repot mawon. Lah wong kuwi ngomong aja akeh-akeh Mbah, ini siji ngeneng sak minggu kau. Lah iya,
Kaya ngono iki gak matuk lho. Lah. Aja kakek mbah lah nyai iki aja kakek lah ninggal nang sak. Ning sak. Kon ngetakne kabeh. Bae. Maksud kula niku mboten sah setunggal. Lah. Papat kayak kowe kabeh. Koe. Matur suwun lho Mbah Lil. Maksud Mbah Lil ndokmu iki kok. Sopo? Mbah Dul. Mbah. Mbah Marijan. Mbah. Oh, Mbah Kijan. Mbah Kijan. Nggih. Sik, weh, iki Kuwi. masalah. Tenan aku gak ro lho. Melu-melu tak tonyo pisan iku. Lungguh. Wayahe donga dhewe-dhewe iki. Kok iso? Pokoke Kono lungguh. kono wedhus mburi kono. Lho, kono ning mburi kono pawang. Makani dus maksudnya. Pawang ula kok iso. Pawang ulo terus Iki ngarep. kono bapake Mas Oh, Tondi. ngapunten lho. Ngapunten, Mbahmu. Sopo nggih? Mbah Mijan. Mbah Mijan. Mbah- Rijan kupingmu Oh. budek. Wah, cangkemmu Sulaya iki ngono kuwi lho. Mbah Rijan. Pokoke Janten anak. Mbah iki sik gerwaris sik waras. Hah? Rijan. Iya aku ora budek. Tasih sehat. Heeh. Bapake Mas Tondi. Bapake Mas Tondi. Jadi sapa? Mijan. Rijan. Kowe ngerti untu kuntek, gak iso R. Anu, untune kaya untu kelinci. Lah untu kok loro tok. Lha iki nek mamah kene, lah kene metu piye? Ya dicokotne kancane. Oh, dipamane. alah. Didongakne Mbak Rijan. Nggih. Mugi-mugi Mbah Rijan kalian keluarga besar Mbah Rijan diparingi seger waras. Amin. Yuswa ingkang panjang. Amin. Diberi kesehatan. Amin. Lan liya-liyane. Nih, Oke kok ya. oke. Nek tak kabehne nganti sesuk-esuk. Celenge nih di celenge. Lah, Leng celeng. omahe mbok kon makan wedhus. Apa? Yo kan ben aduh-aduh iki Ayo. bintang tamu kok ya apa ngerti to? Wong samene mbah niki go ngerti kuwi kondi. Kae Tuh merutu ini yo. merutu. Le enggak, angga, Angga Mas Le. Angga cah bagus. cah bagus. Rene. Ini lah. Rene. Lah, Loh, Jan. alah. Nek manis ngene Rupane masalah bagus Wah, Allah. Anu, mentolo ngeprok aku. Tenan. Oh iso. Saiki ngene. Dikenalne kowe iki kondi, asalmu kono telatah ndi kan wong-wong kan urung ngerti to. Kowe iki ning kene iki dadi binatang tamu. Bintang Bintang tamu. Lah makane kuwi. Binatang padane kancane kewan. Iya iri-iri hae. Kok iso omong kok cepet-cepet kok iso. Nyapa? Lah untumu mang ngene kok. Kok iso. Ndang donga didongakne. Untu nek tronyoan yo. Ayo. Wong tuh cerutak. Iya. Ana. Aku sadar diri kok, Mas. Iya. Rada maju. Rada dipepetne. Terus piye? Rada adoh. Kowe engko bar sing ngengge kowe mukok oleh-oleh kok iso. Walik. Tenanan. Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitu. Tenanan. Ojo bar-bater ning kupingku. Iya, tenanan. Ora budek aku kompok. Tenanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye to jan iki masalah? Bocah nek setengah rolas ngene iki lho. Kok sing tenanan. Warana sik. Bocah warai ngono kalih. Aidone mlonyoh lho. Nggih saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngono lho carane. Pertama, Ojo ganggu iki. nak ngotok wah iso aku. Anakku nek kono cilik iso. Piye? Wabarakatuh to? Iya. Iya wabarakatuh. Walah, wis aku mah bingung ngene iki jenenge kok iso. Wis diterusne dhisik. Terusnya apa salto? Iya, salto Ya, sih. ayo, Rano. Iki Genti Wito, bareng Oh, aku. Genti iki? Yo. Yo, salto sak pudare. Piye? Aimu. Butuh boto ora? Kanca iya. Iya ora. Kon sebagai kancamu. Ayo to dilanjut iki.
Besangi wong tuwek. Wowo. Kok ora kena curu keton iki to nggih? Ayo Mas. Nyapa? Kowe iki apa wae patut? Kowe iki tuwek iki amori wong tuwek. Kok iso? Lah, dalah. Koe. Ayo. Melu-melu hacok cengelmu. Dewi to. Adewe ning kene iki aja omong rada anu kasar-kasar. Adengku ditangkap Pak Polisi. Pak Polisi sugeng sonten. Pak Polisi. Nggih. Ya rokoke, Pak. Kok iso wingi njaluk rokokne Pak Polisi ya. Wis ngono dikecek gedel cengelmu iso. Enggak, biasane Pak Polisi kene iki loman. Loman ya. Lung. Iya kaya nggonku kae ya iya. Lah iya. Lung ngono. Heeh. Kaya iki barang kaya iya iki kok. Nek niki man kecrek mawon, Pak. Mboten napa-napa niki. Kena-kena niki. Lah nek ora kancane sapa? Ngenenge kowe kok. Nah. Nah, ya dalan iki lho, Pak. diketek to. Mulai mere-mere. Iki ganti aku. Ya to? Heeh. Kowe wis? Wis. Sapa? Iki. Iya. Iki ne. Mulya. Mulya. Kok iso? Mulya ngono. Ido nih raiku. Sabar. Inna Allah masobirin. Sabar. Utang duit nyaur beras kayak dek bengi. Koyong ke to. Kayak ke. Ayo. Ayo.
rene awasno ya. Was. Melu rene tak tapuki kowe enggak. Kalau bone kerdus tak ijolne aku. Anakmu turu aja mbok puk-puk. Lah, rene. Tanganmu iki lho. Tanganmu lho pesing no iso. Ampluk kok. Rene. Iso ngelus-ngelus mbok. Ah. Walah wit. Pengen nemu kondi ta wit. Yo me cuculan kok kumpul dik. Kok iso masalah. Wiki iki ning kene. Wong ade iki sebagai ganoan iki teman semua. Yo, kabeh terus turut pawon. Kok trutus samar bojone kowe kok Bojone. sanu engko ngutil. Kaya duwe-duwe ya. Lah yo, Rumasamu aku ora pengen. lho pengen. Kok iso? Wah, apa? Bunda. Masalah Bunda. Ya ampun. Oh, ora ino coro keton no Bunda. Lah iso. Gonku lho lek nyeluk ngono. Lah kok Bunda? Pok iso apa? Pok iso apa? Jenenge ngati wuk bojone. Oh, alah, tak kira sapa kok iso. Iki jenenge apik, Sapa? Bunda. Bunda. Aku ya iya no. Apa? Mamah, Mama. tak celukne mamahku ya. Ngalih, tak satraksi aku. Bocah kaya brem. Yo, Mama. Pinggo mlakune piye Pinggo? Bang. Abang. Mlakune piye, Bang? Piye? Ora ngono wong senenganmu kuwi iki kan jalukane kan sing sak ton to. Lah piye? Aduh. Kowe kok oleh gedhi.
Aku Ora ngono wong pilihane kuwi sing gedene saton niku lho. Rumasamu aku ora ingin. Oh, kowe ki rasah melu. Kowe ki ora usah milik. Nyapa? Nah, timbangane kowe geblak. Ya, geblak pisan ditipidoni. Diomongi kok sok. Iki lho tak cepak ya anak-anakku sing ayu-ayu iki lho. Milih sing ndi ngono kok ya. Gak mampu aku. Lho, lah anak kaya ngene iki kok timbangane geblak kok. Wis to ora apa-apa. Ora ning ngono lho Wit. Aku kan yo njaluk bunda. Ya. Gen wong-wong iki tepang bunda. Lah opo basa joget suarane kok kok. Ora. Kok iki mbok arakno padha kodhok napa piye kok sok. Lah ngempet kodhok no. Saiki ora. Saiki gak Pret. peret. Kowe kok ya. Lah nek dhek iki kok iso kok. Oh, alah. Lah saiki ora ganti saiki. Pret. Lah ya. Pret. Wit, iki ngono jenenge bundaku iki. Ya. Bunda Dewi. Karo anak-anak ki ra apa-apa. Ngene iki ora apa-apa nek. Heeh. Lah, alah. Loh. Lah. Wis. Yo iki lho Wit. Jan kok aku kok melok antri apa ora iki kok? Yo melu antri to, Aku Bu. melok antri sik ning kene sik aku. Dadah. Aku melok antri. Piye tapi? Hai. Kowe melok ora ndi mangga? Dah kowe melok ora? Ora. Celun. Ya, panggah kene tak anteni. Terima kasih, semoga cepat diberi momongan, sehat bahagia selalu, ya toh? Kowe mbok dilebokne ngono toh? Yo ngene iki Wit. Aku tak lebokne ndi? Ora apa-apa. Amri. Engke kok mbok titipne. Duit tok. Ya wis, genti kowe nyo. Adewi iki wong sabar. Innallaha masabirin. Sabar. Wong nek sabar kuwi bakal rezeki lancar. Terus Mas Loh, ya loh. dhewe Pak sabar ndek mben ke bagul dodol es. Bakul es. bakul es. Masak lah. Ya ana arep no. Yus Bangkrut. ora apa-apa. Adewi iki gak apa-apa. Dodol es ke bangkrut ganti cilok. Wit, adewi gak apa-apa. Heeh. Wong yo dikeki. Iya. Penget. Iya. Pokoknya penget. Apik banget. Iya. Pekli, apik sekali. Iya, Wis pokoke yo ngono kuwi. Adewe ora dikeki apa-apa ya Wis ora to apa. tenang lah. Ibarate ki sing duwe Iya. manten ki sing duwe Tenang. hajat ki rencange adewe. Koncone dhewe ya to Pak Koncone Polisi. dhewe. Iya Ora to. apa-apa. Tapi ya umpama, iki umpama lho. Piye? Wong ya ora wong jadil Heeh. dilungi, Iya. ora ngelungi adewe. Heeh. Kebacut. Bangetan nak. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya aku ki mbiyen ngene wit tak critani. Piye? Aku mbiyen ning reokan ning sawan ngono ya. Heeh. Ya adus karo Cah Mas loro, Tondi ki wong iya toh. loro. Sabun. Maem ya wong loro. Sabun siji Siji di wong ki wong loro. loro. Just ora Jan. apa-apa lah. Ora apa-apa nek tapi yo Umpama iki. iya umpama. Ade ngentek arek ngenteni umpamane lah ya. Umpamane iki Dadi kan ngene iki lho. umpama anu kan ngene iki nek umpamane. nah nek ngene iki yo Mas Yo ade iki yo matur suwun. matur suwun. Dadi Mas Tondi iki tepo slirone iki Tepo slira. Jan. Yo ora apa-apa nominale Ora kan apa. limone kan padha. Dadi piye ya? Dadi Yo. ngene wit. ngapunten bilih enten sing beto PPO. Wis Kula nebe masuk angin. yo ngene iki lho ora apa. Heeh. Wong pentinge sing ngarepe iki Penting padha. Iya. Biru limone Limo, padha. limo, heeh. Nole iki yo enek loro. Loro. Wis ora apa-apa. Ora Mugi-mugi apa-apa. ditongan rezekine Wis lancar. lancar. Tapi Iya, ning Ning- kebacut Dan nemen kok. Bangetan kok. ya aku ki jane iki sebagai kanca ki gak njaluk duit. Tenen ora lho. Adewe ning kene iki golek seduluran. Dulur patut. Wong ade iki ning kene iki golek dulur iki Iya. Mas Tondi. Mas Tondi ra. Bisa anggap yo masku dhewe. Sopo to Mas Tondi? Sopo to Mas Ngono lho. Tondi? Wong mengung ngulon Mas Mas Tondi. Tondi. Iya to. Mengo nengen, Nah, mengo ngarep Mas Mas Tondi. Tondi. Mengo mburi Mas Tondi. Lah kok Lah. 500? lah iya kok bangetan. Wis ora apa-apa. Gak apa ya? Ya engko anu engko nek mburi dirasani. Oh, ya. heeh, Ora iya, apa-apa. Dene anu 500. Heeh. Mosok nyawar 500. Lah iya. Mas Tondi, Apa? Ambune brambang. Gitu. Susuk. Nah. Ayo. Tambahi. Ya Allah. Timboy starlet. Yo ngene wit. Ngene tak omong ngene.
Adewe iki ning kene iki nggur tutur-tutur. Iya. Ibarate yo Mas Tondi tukang mancing, kowe dikei Iya. starlet yo ora apa-apa. Oh, muga-muga ya rezekine Muga-muga ya. lancar iso nukokne starlet. Starlet. Iya ta? Muga-muga iki empan iki ta. Pan teko pendak esuk. Dadi umpama gak entuk 50.000 yo ngingeti kambangan Iya. starlet iki Iki. empane ya gak apa-apa. Pan mumbul diamuti, pan mumbul diamuti. Diamuti. Mosok ra wareka. Warak. Lah iya. Wis ora apa-apa. Matur suwun Mas Matur Tondi. suwun Mas Tondi. Terus mugi-mugi Iya. dadosa keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Allahumma Amin. amin. Wis cukup semono 500 sok. Matus. Kowe ndongane siji kas 500 sok. Amin. 500. Sing 50-50 ngene. Aneh. Oh, ndongane. Ojo amin. Tunggu iki. Cah. Aja mbok sia-sia, engko nek nangis lu angel, engko nek ngeneng-ngeneng kok ya. Terus munyuk sitok kae piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi Mas Todi dan istri sakan keluarga diparingi rezeki sing lancar. Sehat walafiat. Seger waras terus. Selamat dunia dan akhirat. Sangune Siti Ingkas. Wis. Hei. Oh iya. Iki enek ganoan kon. Rene. Adine Ambon. Nyampok yo. Apa to, Bang? Nyapa? Alah 500 sik leh nyeluk ping selikur. Mosok apik. Lah aku kira-kira diceluk ora? Lah iya. Nggih. Mugi-mugi Mas Tondi dimut. Enggak maksudnya iki tarlete iki lho. Tarete. Heeh. Kowe arep kono. Om Tom. Lah iki lho diceluk aku. Sik. Enek syarate. Piye? Wong iki enek syarate, wong iki nek arep jukuk duit iki enek syarate. Wong kerja ngene lho
delok nih wong kerja nih, bangunan kayak. Iya. Dadak nguli sik. Iya. Kaya dhewe iki dadak jungkir balik sik. Terus oleh kaya. Lah iya. Lah kowe penak men rono juga duit. Krungu ra we. Enek syaratnya mubeng. Heeh. Rono. Ya, terus? Celeng nih di, leng, rene leng. Sampluk pisan nih kok. Rono, rene, terus rono. Oh, Rono. Mubeng Iya. ana. Ayo, ayo. Ayo. Sik. Lah kok penak men kok ngutil rokok. Wong kok iki rokoke Pak Polisi. Lah ya, kok iso koe jeblok rokoke. Rokoke jeblok lho. Rokok. Wis biru padha. Mateng aneh. Iki padha birune. Ya toh. Sorry Pak Kelet. Deh. Cek lah. Rokoke Pak Polisi. Lah ya. Kowe dikai Mas Tondi. Biru padha birune. Biru lho. Alah, jabang bayi. Apa? Apa? Iki lho, Apa? stopper. Lha iki ora duit to? Murah stopper iki lho. Ya goblok iki kowe, ndek iki dadak rono berubah neh gobloke. Jabang bayi. Kowe iki rene langsung rene. Ning kono berubah. Balik no rono jare. Balik Ora dadi duit. Gawakno no. Yo. None oleh Suryane. Sik. Piye-piye? Jare kon mubah. Anu, nyuwun sewu, Bapak Polisi. Niki nek jenengan niku mang todongi bedil mawon iki. Lah mosok ngutil wani ning nggone polisi iki lho. Ora ngutil aku liwat terus dilungi. Balekne. Balik Balekne. nih. Ijol sampurna. Iya, iya. Langsung hari ini. Lih. Ijol sampurna goblok wito. Wong tuwek goblok iki nang. Ijol ya Allah goblok. Ngene langsung ijol sampurna ngono. Mbok baleni neh. Kudune wingke kok kene. Kok ngono balik neh. Lah kowe sing marah-marahi dewe. Kok wis? Gedang. Ya wis, itu apa? Sijine, tangane. Sijine. Lah sijine. Ini. Dua-duane. Nah. Walah timbel. Wis. Bacot. Ket mau kok luput ya to. Wong iki dadi wong iki sing anu to, Sing starlet. Makane wingi kadohan menggokmu. Langsung rene ndut ngono. Karbon mic. Lumayan digolek wader pari. 0,3. Ya golek melem karo Tito. Lah iki regane muni lho iki. Ngawur rek. 10.000. Lah 10.000 karo 20. Heeh. Piro? 35. 30 hari iki. Iki separuh iki. Lah separo piro? 20. 15. 15 berarti 50. Berarti 50. Ya pas. Gak mbok beki to Pak ben genep. Kok iso kayak nyanyi-nyanyi. Ben genep Nggih, iki gek bar ngono ade iki dijame gek
didum, Ya. kayak iki bar iki barongan. Oh, barongan. Macane 4. Sik tak aku diawe neh. Oh. Delok kok kono aja mbok alih, delok kono ae. Nyapa? Apa? Kok iso njaluk pulian iki lho? Kok Piye Wit? Piye Wit? Piye? Kelone piye? Untumu ning ndi ngono sih? Lah nah ya untumu loro tok lho kok iso. Kok untumu ning ndi? Tak kumbah, rong resik, tak tinggal ning ndur gendeng. Ayo iki ganti barongan. Ayo satu. Wis genah, wis. Positif Positif A1 iki. A1 nek iki. Ayo. Terus suwun Pak Polisi Suryani. Terus Oh, tambahin tambahi gayan wi yo. Ayo. Ayo.